Ngaturaken panuwun dumateng kru campur saringkes putra dewa. Sawatawis wanci sagung belenggah angin pun ngelaras pisegan langening parsuko. Gota ing pawarto jaring kondo sumebaring biyoro. Keluarga geng saking kadang besan kinasih saking pengkon ngaren nenggih nyanyipun keluarga saking bopo Edi Santoso sekalian ibu kepareng badhe hangrawuhi sasana parikyan kang kapurba dening bapa Sudadi Sinarimbit ingkang menika tumanduk dhateng para kadang gridha dharma kaparenga satata manembrama dhateng rawuhipun bapak ibu ingkang kepareng badhe hanjenengi upacara ngunduh mantu hadampyak dampyak manjing mring parikyan hanenggih sagung para tamu Iyayah Mahesa binerek candrane. Thank you.
kawis tinggal sagung para tamu kagung yah putri linangkung kula warga ageng saking kadang pisan kinasih sampun kepareng rawuh anjeni gelaring pargian ngunduh mantu ingkang winengkuing siang kalenggan punika lenggah satoto pepak sinarojo nenggi sagung para tamu tumung kuling pasuryan tanolyan hanggung puji sesanti mereh mulyanipun anggenipun nambut guna taline ngakrama. Linambaran kanthi tulusing pangestri mugi rahayu rahayu sagung tumitah nuwun hamid pasang kaliman tabe mugi linempat nang kelak manu dumawaing tawang tuwang kempareng bantol rengkos mlematur manduk mering sagung para tamu kakung putri ingkang tuhu winsuda murdani ngakrami labet angembun dawa timbalanipun hanggih nyanyipun bapa sudadi snaripit ibu Martini ing wanci siang kalenggan punika mering ngarsanipun para punden ingkang dhat pinundi ini sepuh sepuh ingkeng gambuh saliring kawruh miwak lebdo dateng saliring pitutur luhur boten katrampen kumantuk dateng bapak ibu para purna karya labuh negari ingkeng tuh mahamud dharmastuti para ingkeng jejeke blating panembahan ingkeh para kiai haji ulomo para pandita resi winasis miwak sagung para ingkeng ahlul ing pitekur ingkeng rahim tendalu hanggung sinanding wedo palupi pustaka suci mangka keblat panuntuning panembah linangkung kemantuk dateng songsong agung ingkeng asta bawat makutaning adil wengkon troketon nenggih nyanipun bapa Sunaryo lumeberipun dateng para nararya pangemban negari ingkeng dadya pandoming para dasih lumeberipun dateng sagunging para tamu minulya mewah para kadang muda sewaka ingkang kula puji ing reh pakaryanipun bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dongkap temekaning mangsa kala dumawaing gati binuksan sedya kepareng maradapa mangka pengendali wara minangkani dawuh timbalinipun bapa sudadi snaripit ibu Martini ingkang wanci kalenggan mriku panjenenganipun dhat ngaturaken panuwun syukur tumanduk pring Gusti ingkang linangkung karana sampun nampi nugraha ingkang tuwuh saking temeneng panguji haringgih atmajanipun pambayun ingkang peparab Bagus Damar putra widadi SPD saestu sampun kepareng hanjatu karami kalian Roro Ayu Melina Isnaini Rahmati SPD atmojo saking nyanyipun Bapak Edi Santoso SAP utawi Ibu Tri Broto Sahadati di dalam ing ngaren wengkon bedan lumajeng upacara rakat nikah tuwin wisuda dan temanten sampun kelampan kanthi wujeng niskala ewa semanten netepi rantaman kang sampun gumathok dumateng para ingkang mangun pepisanan inggih ing wanci kalenggan menika rawuhipun bapa Edi Santoso sekalian garwa sumarambah dateng para kadang pandu andawa kepareng nyuwunaken atmaja temanten sarimbit ingkang nembe kewala nampi nugraha inggih menika pustaka pukuh palakrama kula ingkang kadhawan ngaturaken
urut wilangan ing gotro wacono ngunduh mantu kasebat namung eman sangat bapak ibu kawontenan kula ingkang hanggung kagubel kang sarto gini luting budu balilu taratamtu kathah lepatipun tunaning budi cingkrang ing lebih sepening mulang suci ing suwanda ing kula mboten maneh pilatur kula menika mangke kathah sisepipun sinartan andhaping aras kepareng kula nyuwun genging samudra pangapunten tetepo dados srana pangruwating sisip namung sadaringipun kula ngaturaken urut wilanganing gatra wacana gulang tepang gladi wanuh supeketan pisan kasebat tunduh awit satataning panembah sagunging para tamu kakung yang putri sumangga kula dharaken ngaturaken panuwun syukur maring ngarsanipun Ilahi Gusti ingkang nyipta jagat sak panggonipun inggih awit rumentaing kanugrahan berkah saking panjenenganipun kasunyatan ing wanci siang kalenggan mriku sagunging para tamu kakung yang putri widakdo ngempal manunggil wonten bali bargan mriki kanthi manggih ulujeng tatanpa pambeng mugi pamoring nugra saking Gusti ingkang mulya langkung tuhu sumebar sumawur tinampi dening sagung para titah ingkang hanggung gedhe suyut ngestu padha mring panjenenganipun mancat kerkateng niat binukara suka saking keluarga ingkang murba gati kepareng kula ngaturaken upacara ingkang sampun rinantam rinacik tinata kanthi prasaja dening ingkang murba gating wanci siang kalenggan punika mongko pratandha purwakaning paiwahan ing mangki kapertandan lumarap pengat mojo teman dan sarimbit ingkang kadareken dening rama ibunipun hanggih nyanyipun Bapa Edi Santoso sekalian ibu tumuntun ing mangke kalajengaken upacara pamasrengat mojo temanten sarimbit dening Bapa Edi Santoso sekalian garwa ingkang menika mangke kepareng badhe pinaragan satunggaling tuwangga lampah nenggih nyanyipun Bapa Haji Eko Bayu Purnomo SPD prastawa gandhing panabdo saking pangarsane lampah lumaris gotra watara candhaipun nggih atur waloyan dening Bapa Sudadi Sinaribit ing mangke nyunggungan dhateng nyanipun Bapa Kepala Dusun Troketon mirunggan nyanipun Bapa Sriyana Triatmaja keparing mangke hanampeni wahyaning sabda kasebat lung tinampeni ngatmaja temanten sarimbit cekap tumunten katur upacara tur panuwun pambagya yuwana dening ing murba gati sinartan kebekaning trep silawin naranaraganing manah Bapa Sudadi Sinaribit Ibu Martini ing mangke nyuwun wuwing pangestu dumateng nyanipun Bapa Kepala Desa Troketon nenggih nyanipun Bapa Sunaryo kaparung ing mangke angudari gonta babaraken setyatur panuwun maring ngarsanipun sagung para rawusdaya kajawi saking menika ing mangke suryat mojo temanten sarimbit badhe ngaras pepadanipun Yayah Arena lumadhering upacara pangebekten badhe tinata karigangken dening sang pamong temanten kajawi saking menika sagung para tamu sampun dados upacara adat widi-widi ingkang senengker ing dukuh tandan mriki ing mangke badhe wonten lung tinampining tondo kahormatan saking paran poro-poro kadang wiranom ingkang parang badhe tinampi dening atmojo temanten sarimbit wonten majaring sasono baragyan bobilih namung mekaten lan semanten pinarya pambukaning ngatur wasono wilujeng ligah nuwun nuwun handenak laras ewet lan pekewet dirgomo yang songgo rugi para bunden bin sepuh lumebaripun dateng sang yuwa para tamu kagung putri ingkang pinengkuing sukarahayu
kanthi suwu ing ladrang Santi Mulya laras pelok padhet enem binabar dening kru campur seringkes putra dewa kirang pertitis menawi kula ketah amanjang wanci tumuntun kula aturaken upacara tandhakipun karnat mojo temanten sarimbit sampun sawetawis anggenipun lerem wonten sasana pininggit ing mangke dening rama ibunipun dening yanipun Bapak Edi Santoso sekalian ibu seriat mojo temanten sarimbit kepareng badhe kasuwenaken manjing mering sasana pargyan tumuntun ing ngadanan upacara pasrengat mojo temanten lumaraping ngadmojo temanten sarimbit ing mangke badhe sinambrama unguling Ketawang Puspawarna rahayu lekas kula semanggaken dhateng para ingkang biniji Handar sini bisa gung para tameng ing sangga hormat. Kanthi suka lila ludanging kalbu paring puja mantra pangestuti dumateng kenedeng kabiwada haningih atmaja temanten sarimbit ingkang bibar kewala kawisuda hanut raja sadina pepasanipun. Sigra miyos saking sasana tepas pangi sasana palerman hanenggih putra temanten sarimbit kepareng badhe kadhareken dening sudharmanipun manjing mring sasana pahargyan ingkang kawangku dening Bapak Sudadi kawis tinggal runtung runtung ganjel maksana kebasan renggang gulok mepyur pulut katresnan aja ta ing jana loka najan najan ing loka baka yekti tatan ginggang sanyari gebyar-gebyaratan para beda kencana binabar prapteng majaning delanggung seriat mojo temanten sarimbit ganya kepareng abiyantara dasariwus sembodo ngagem ageman narpat mojo mila senepat narpat mojo saking lingganing narpo lan atmojo ingkang perdinipun anak aratu mila senepat ageman kapengeranan iling-iling seriat mojo temanten sarimbit najanto makse mudo tumaruno parandinius penang senebut sarajono wiyoto ingkang sudaneng budi langkung-langkung atmojo temanten jalu yakti menika panuntuning sewa sugata dwi janing para pinter ingkang asung pituduh nyata dhateng para putra siswa mila katingal patrape asor hanuraga mus prapteng wiwara badrayasa inggih suwaning atmaja sarimbit ingkang sembodo ngagem ageman kang sarwa langking seriat mojo temanten putri kanggo sembodo ngagem ageman acetengkok putri narpo ing Surakarta gejo kepareng abiyantara katingal tumungkul kaneng wadono gemblenging pameleng hanggung nyuwun lumuntring sih aksami dumateng sagung para tamu kakung putri labet onyaning tata krami karena tan bangkit nila krami dhateng para ing kepareng estreni pinapak dhiripun Bapak Sudadi ingkang putra temanten sarimbit lon-lonan badhe kakanthi manjing mering sasana palengganipun
inggih sasana kursi pinajang. Najan kawis tinggal lon-lonan genjo kepareng Abiyantara parandene suk-suk aning ngaraos semengko pengawak bojro sigra mawa kita genjo lumaksana lenging cipta inggih prapting gunggian kang tinuju anengke ing sasana Palangkarna. Bapak Handar Siniwisagung para tamen kang sumpah hormat maneka warna gemanipun lamun tori numpaka lare ing basa tanpa beda ron lata ingkang tuwuh saking imbanging aldaka sinartan kanthi suka lila ludhang ing kalbu paring puja mantra pangastuti dhumateng kedeng kabiwada mongko dadi ratu sahari. Kalenggah kakung putri ingkang pinengkuing kamulyan dening yenipun Bapa Sudadi dalah ingkang garwa sariyat maja temanten sarimpit sampun asesingep sindur londonan kinanti manjing mriksa sono palengganipun. Sariyat mojo temanin putri nyoto sebut ngagem tunduk ingkeng awangun mulan tumanggal dasar sinasapan tunduk mentolebah kinari lumampah embani tanpa bido hanggane kenyau sulistyo angawi mering bedangani. Hadampyak-dampyak lemar pengat mojo temanin saribit dinarupyuk dening sagung para punden ingkang sakperangan agem-ageman sarwa langking yayah dandang aning pasetran candrani Bapak ing padha nggenyo lumaksana yenipun Bapa Sudadi najan boten sineling pangli ing waranggana parandene nut wiramaning gongso dadi lega tiyasipun para ingkang nawung krida karana sembada nyuwunaken sariyat maja temanten salimbit kanthi manggih mlijeng datan pepambeng. Badhe pinarak lenggah wonten sasana Adi Pinajang sariyat maja temanten saripit datang kantun kadang pisan kekalih menapa dirip nyanyipun Bapa Sudadi sekalian garwa wonten ngarsanipun Bapa Edi Santos sekalian ibu semoga keparenga anggenggai kursi palenggan ingkang sampun sumadyo wonten sasana Adi Pinajang kasebat. Sinartan swaningat maja temanten sarimbit
ingkang sampun keparang lenggah soto wonten majaning sasana pinajang nulya keparang kula ngaturaken lumadining adicara candhakipun inggih pamasarengat mojo temanten sarimbit saking nyanipun Bapa Edi Santoso sekalian garwa ingkang menika mangke badhe pinaragan tetuwangganing lampah halenggi ingkang winanto ing pakurmatan nyanipun Bapa Haji Eko Bayu Purnomo sarjana pendidikan kandilo maning penggalih keparang linggara saking sasana Palenggan rahayuning karya katur dateng nyanipun Bapa Haji wedalipun sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasulullah ya nabiy ba'da. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa sobiya jemain amabat bareng matur dumateng sang yopono pinisepuh sesepuh ingkang tansah pantes kinabeklen dumateng sang yopono tamu kakung soho putri ingkang pantes kinurmaten wabil khusus bareng matur dumateng panjenenganipun Bapa Sudadi sekalian ibu langkung rumiyin sumangga kula dherekaken ngunjukaken raos suka syukur wonten ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala bilih wonten ing ri kalenggahan siang menika kula panjenengan sami saestu saged makempal wonten papan menika ingkang saperlu paring asung donga pangestu dumateng penganten kersarimbit ingkang samangke tundhonipun saged jejodhoan ngantos sak lami-laminipun saged bangun keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin. Dene salajengipun atur ingkang angka sepindah kepareng matur kawula ingkang piniji matur saking panjenenganipun Adimas Edi Santoso kalian Adi Ayu Tribroto Sadati matur dumateng panjenenganipun Bapa Sudadi sekalian ibu kados ingkang kala wingi sampun dipun aturaken Bapa Edi Santoso sekeluarga kasuwun nglumarapaken panganten sarimbit wonten tlatah Troketon pramila wontening siang menika Bapa Edi Santoso sekalian keluarga nderekaken risang panganten sarimbit
sowan bopo ibu Sudadi wontening Trokiton siang meniko. Dene awit berkah pengestu panjenengan sedaya lampahipun rombongan keluarga ageng bopo Tawi Adimas Edi Santoso sak keluarga ginanjar wilujeng boten wonten alangan setunggal menopo. Dene selajengipun atur kepareng matur ugi dumateng sang yoporo tamu kakung putri bilih putra pengantin kala wingi tanggal 6 tahun kali tanggal 6 Mei Juni nyunapunten tahun kali hewu selikur wanci tabuh pitu putra panganten sampun kaijab kubulaken ugi kawiwoho wonten gedung pamardi utomo kedungan pedan sedaya kalampahan kanthi wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa. Dening atur ingkang kokalih dumateng panjenenganipun Bapa Sudadi kalian Ibu gi keluarga sowan kula mriki nderekaken risang pengantin sarimbit kanthi mbeta keluarga ageng sak gutrah ingkang nyuwun ngapunten mbok bilih ngebaki papan menika sehingga kedah geser tamu nggih. Ingkang kinurmatan kula ingkang piniji matur nyuwun pangapunten ingkang agung lan ugi kepareng matur bilih kala wau panjenenganipun Bapak Edi Santoso sak keluarga gandeng liwati pasar pedan pramila pados angsal-angsal ingkang sedaya wau kangge rumah ketaken kekadangan utawi kekeluargaan antawasipun keluargeng Bob Adimas Edi Santoso kalian Bopo Sudadi sekalian Ibu amrih kados rumaket kekadanganipun samangke ngantos nyuwun ngapunten momong putu-putu ingkang badhe dipun lairaken saking putra pinanganten sarimbit. Ugi kepareng matur bilih angsal-angsal menika boten saged dipun kerto aji ingkang kathah amargi sedaya kala wau namung pitumbasan pasar utawi pitumbasan peken. Lan selajengipun atur bilih samangke sak paripurnaning pepanggian tai pawiwahan wonten ing siang menika kula lan keluarga ageng badhe lengser saking pawiwahan lan badhe wangsul dateng gentan ngaren pedan wonten dalem suwang-suwang namung nyuwun donga pangestu saking para tamu ugi keluarga ageng Bapa Sudadi sekalian Ibu sak wangsulipun kula sak rombongan saking mriki tansah pinanggih wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa. Mbok bilih nyuwun pangapunten boten kathah ingkang saged kawula aturaken namung mbok bilih wonten galap kang sule atur lenta-lentuning tembung kula nyuwun pangapunten ingkang agung. Billahi wae topik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Sangjaning para tamu kagung putra ingkang pinengkuing Sukarahayu mekaten wahyaning sabdo atur pasrah saking nyanipun Bapa Ibu Besan ingkang pinaragan nyanipun Bapa Haji Eko Bayu Purnomo SPD ngaturaken panuwun ingkang salajengipun lumaris gotra wacara ingkang adhiyan nggih atur waloyan
dening ing hamangku gatine nggih yenipun bapa Sudadi sekalian kasun gunganipun dumateng yenipun bapa kepala dusun Wengkon Troketon mirunggan yenipun bapa Suryono Triatmojo kaparang hanampi wahyaning dawuh ingkang tetelo samendang Gus boten tunda bima mriku semoga wedal katur panjenengan. Matur nuwun dumateng pranata dicara ingkang sampun paring wedal dhateng kula. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun wonten ngarsanipun para binisepuh, sesepuh, adi sepuh ingkang dahat kinabekten dumateng para tamu, para lenggah kakung semana putri ingkang tuhu kinurmatan. Langkung-langkung dhateng kadang besan Sutrisno. Panjenenganipun Bapak Edi Santoso sekalian Ibu Tribroto Sahadati sak rombongan ingkang bagia mulya. Menggahi mriki nunjih keparengna kula matur wonten ngarsa penyang sami bilih ing mriki kula minangka wakil sulihatur saking panjenenganipun Bapak Sudadi sekalian Ibu Martini menggah sepados matur nampi atur pasrah wawantikan ingkang sampun diaturaken Kijen Raka Warsa wonten ing ngajeng kala wau. Saderengipun mboten kesupen semangga kulan penyang sami tansah kula dherekaken ngunjukaken puja biji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung ingkang sampun hambabar pinten-pinten rahmat hidayah inayah dhateng kita sedaya sehingga wonten rikalanggahan menika estu kulan penyang sami saged ngempal manunggal njumenengi menapa ingkang dados panyuwunipun Bapak Sudadi sekalian Ibu Martini wonten rikalanggahan menika kanthi boten-boten alangan setunggal menopo dateng para penisepuh, para tamu, para lenggah ingkang nomor sepindah yang meriki panjenenganipun Bapak Sudadi sekalian Ibu Martini nampi atur salam taklim ugi rawuhipun saking kadang besan Sutrisno awit mekaten bilih saking keluarga ageng kadang besan Sutrisno panjenenganipun Bapak Edi Santoso Sarimbit kasun pinarak lenggah kandi kasukara kanipun penggalih ingkang nomor kalih bilih rawuhipun kadang besan Sutrisno hangaturaken temanten Sarimbit bilih kala wingi dinten Minggu Pon Surya kaping 6 Juni warsa 2021 bilih putra temanten Sarimbit sampun kaijabaken kawisuda kapanggihaken luring sambi kala mboten wonten alangan setunggal menapa awit mekaten ing mriki saking keluarga panjenenganipun Bapak Sudadi sekalian Ibu Martini hangaturaken ageng panuwun. Atur salajengipun ugi rawuhipun kadang besan Sutrisno wonten rikalenggahan menika hang lumarapaken putra temanten Sarimbit nggih menika Bagus Damar putra Widadi SPD kacatuh krami kalian Roro Melina Isnaini Rahmawati SPD putra setrinipun Bapak Edi Santoso sekalian Ibu Tribroto Sahadati ingkang pidalem saking Gentan Ngaren Pedan. Atur salajengipun ugi rawuhipun kadang besan Sutrisno panjenenganipun Bapak Edi Santoso sekalian Ibu kasengkuyungan sak rombongan ugi nganti angsal-angsal bilih sedaya peparing saking panjenenganipun Bapak Edi Santoso sekalian Ibu Tribroto Sahadati katampi kanthi sengal manah kanthi astaka kalih yang mriki panjenenganipun Bapak Sudadi sekalian Ibu Martini mboten saged matur males napa kemawon mugi sedaya amal sih
kadarman saking panjenenganipun Bapak Edi Santosa sekalian Ibu pikantuk lelintu saking Allah Subhanahu wa taala kanthi ingkang luwih agung ugi sageta hangrumakaken anggenipun sami-sami bebesanan antawisipun keluarga ageng Bapak Sudati Ibu Martini kalian Bapak Edi Santosa sekalian Ibu Tribroto Sahadati. Atur salajengipun ugi ing mriki kanthianipun manah nyuwun samudra ing pangasami sak sampunipun kacekap pahargyan prasaja wonten rikalenggan menika saking panjenenganipun keluarga ageng kadang besan sutrisno panjenenganipun Bapak Edi Santosa sekalian Ibu sak rombongan badhe lumengser wangsul dateng sewang-sewang wonten ing Genthan Desa Ngaren Kecamatan Pitan. Ing mriki saking panjenenganipun Bapak Sudati sekalian Ibu Martini tansah hangaturaken sugeng tindak kunduripun dugi suwang-suwang kanthi rahayu rahayu sedayanipun. Dateng para disepuh, para tamu, para lenggah menggah mekaten kalawastaya atur panampi. Panuwun saking panjenenganipun Bapak Sudati sekalian Ibu Martini. Lumantar saking kawula mbok bilih anggen kula matur hangaturaken wonten ngarsa panjenengan sami kathah kekiranganipun. Kirang tata tatas titis basa sohadur mriki kula tansah nyuwun samudra ing pangasami. Cekap semanten matur nuwun billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Dan melipat seprapat wis tamat tinampi dening Kang Murbogati pamasrengat maca temanten sarimbit lumantar nyanyipun Bapa Kepala Dusun Nenggih Bapa Suryono Suryatmojo. Sukalenggah kados kita uningan sareng-sareng bilih atmaja temanten sarimbit kala wingi wonten pendopo Marsudi Utomo Seriat Mojo Temanten Sarimbit sampun pinaringan tali Dharma wisudan temanten titi mongso penikuat Mojo Temanten Sarimbit Sirna Sipating Joko Waroro dados pasangan yang Romo Ibu kandi meniko temanten dateng yang pun Bopo Sudadi Sarimbit miwah Bopo Edi Santoso sekalian nyemangga kenangin pun paring pitedah winggulawan tah tatingat Mojo Temanten Sarimbit mureh beberani pun tansah atut runtut ngantos dumugi sak lajengipun para tamu kagung putri ingkang kinurmatan para sepuh kulina asung pitedah wonten tetembungan mikul dhuwur mendem jero wasita diparingipun para ingkang jinempa ing angin mriku mitungkas dhateng para putra ayah buya cangkah ing antasipun anak kaliyan cung sepuh menika sampun mengku dharma piyambak-piyambak darmani wong tuwa niku momong nuntun gulawentah mawit maweti kandan-kandan tembungipun jaman kina sembur wuwur tutur sembur paring usada mrih waluya wuwur paring cukup butuh kuwadakan tutur pangandika ingkang sae tumuju dhateng karhayaning anak lajeng wajibing anak kedah mituhu dhateng dawuhipun Sudarma raket sepeket kaliyan keluarganipun nyandi pitutur luhur tuen ngrekso arming gondo Sudarmanipun najan ing benjangipun tiang sepuh sampun murut dateng kasedan anak darbi wajib ngrekso arming gondo supados arum malimbar ngebeki swasana menawi kalih perkawis sampun linampani terus ing pangesti dening wong tuwa kaliyan yoga ing mriku dados pancatan jemeneng kapribaden bangsa kanthi mriku monggo sareng-sareng dipun dongaaken Suryatmojo Temanten Sarimbit anggenipun palakrama tetep binerkan dening purbaning kawasa durga mendhak kala srena gangsar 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 ngupaya boga wastra di jiwa tur sebah gugun atu panun gujud watang bopo pradwi coro yang sampun paring wetal doma tangga sarincang dan jilumantar putra dewa yang mijil saking ladan kunden kunden jenis witan bedan dengan dupang arsani kalian kadang lane dan jika kalian adima sandi kunde lalu gubata kata lupain ikang sepindah dan jika kalian salam taklim gujud matang sagung yang berlengge protamu kagung soho putri ngakir matan dan jika kalian tiatur
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah bil alamin. Nuni jisa terima terang-terang lujeng rabu ngujir batang poro pebunden poro sepuh bini sepuh hati sepuh ngurmati lan kebat kata lumen katerakan lujeng rabu ugi kucuk dumatang saku ngumpur lengge poro tak muka kung soho buteng keromatan nuni jika sepeda semonggo kerenangan terpujo pujo puji syukur yang arsani pun Gusti Allah mengagung nuni jika sampun keparang amaringi mapin dan meningkan yang mata kujuk dumatang kita pacar sami sehingga wonten rik lenggen siang puniko kita panjang sami saged makam palmanunggal silaturahim wonten ing telepon Bopo Sudati kalian Bu Martini wonten ing Duku Tandan RT kali dosa RW Songo Desa Troketon Kecamatan Pedan Kabupaten Klaten Jakarta Rahayu Rahayu lujeng boten-boten rasa tunggal punapa lalu kita kata lumayan soal mriki lumantar kadang-kadang sarincang putra dewasa menikah ambuta triwidiyawati yang mijil saking wadan kladen bersinar setunggal bokos setunggal keterjemeneng ingkang sepindah mijil saking wadan jonggrangan kladen utara kladen bersinar kepareng sowan samenika wonten do ayu kiki bukan Fatmala di samping kodok ayu kiki bukan Fatmala widiwati yang mijil saking ngeladan jonggrangan kladen utara widiwati yang salah jengipun widiwati yang mijil saking ngeladan belanceran karanganom keparang kesuan kotor jembring ujung batang di ayu ika gesot soleh mati soan di ikan gesut soleh mati widiwati yang pungkasan widiwati yang mijil saking ladan mireng trucuk kladen bersinar sambil kewonten do ayu Rina Valentina Nurji sambil kau terwi di batangnya sambil kau parang swanca semak lipur kujar batang saku ngepor lengge. Nurji ambil lo sambil kau kadang-kadang sarincang putra dewa. Nurji batang semak lipur rambut beli wonten kelentang kelentang pun kau nyenang bingi sesamu dropang apunten. Lalu kau batang kata lumpen kujuk di batang tamu kakung bahu tengah kerumatan. Nurji kau terakan wulu cek lengan nanti martu martikan megalih. Lalu kau sugeng hang rapi pasuka tanekang sambun cemawis. Kujuk di batang terwi diwati saking luar kagang putra dewa. Semoga kita terakan segala lagu nurji wonten selam pabuko. Saking keluarga geng putra dewa Kladen semonggo kita terakan
ngaturaken panuwun dhateng Dimas MC Putra Dewa ingkang sampun kepareng ngaturaken lagon pambuka pepeling sampun dados adat Widiwidana ingkang senengker ing dukuh Tandan Traketon mriki. Sak sapa kang padha nambut silaning akrami ing mangke kepareng badhe nampi tandha kahormatan saking paguyuban para kadang wiramuda. Kan mriku sampun ing ngadanan lung tinampening piala kala wau kula ngaturaken panuwun kawinti kawicaksananipun para kadang wiranom karena kesuk dening wanci maliginipun kunjuk dhateng yenipun Kang Mas Budi Santoso lan Kang Mas Tri Haryanto ingkang sampun kepareng ngriginaken upacara kasebat. Mugi-mugi atmaja temanten sarimpit lulus rarjo nering sambe kala anggenipun badhe lelumban wonten majaning peperan agung. Setunggal mbeka sajuga sampun kelampan lampahipun adicara sungkeman sampun penyerahan upakarti utawi kahormatan sampun. Monggo Mas, setunggal lagu katur panjenengan mangke badhe katur atur pangayubagya. Nyuwun setunggal lagu malih monggo. Nunjuk matur sembah nuwun kunjuk dumateng Bapa Pratwijaya ingkang sampun paring wedal dumateng kula malih nunjuk kadang-kadang sarenjang Putra Dewa ingkang mijil saking letan kundhe jenis wetan bedan ingkang dipungarsan nunjuk kalian kadang kula nemadi Mas Andi Kunde lan kepada kata lumen kunjuk dumateng sagunging por lenggeh pertama kagung bawah puting kerumatan nunjuk kalau terakan beli cek langan hati mardu mardikan penggali lan ugi sugeng hang rapi pasugatan ingkang sampun jemabes setunggal pokok setunggal lakut dumateng sampeniko setunggal Widiyawati unjuk dumateng sagung berlenggah ada satu artis dihadirkan dari kawasan Jonggrangan unjuk dumateng Dek Ayu Kiki bukan Fatmala atau jemeneng jas panglipur unjuk dumateng tamu kirumatan diajak Sewan diajeng iki bukan wat malas Mas Jogrek. Boten kata lumen sampe nek uluk salam remen kinjur mateng. Tamu iki nurmatan ingkang sampun keparang rawuh paring donga pangestuna cahyu. Menika matur aku wijung siang dumateng Bapak Ibu menika pisan saking leladan pit dan kladen bersinarugi saking Ngaren. Pundi niku? Ngaren kuwi tak daerah sak wetanipun beji leres nggih. Nggih leres. Oh, padha sak kecamatan ya. Dhisik tak tak urono lho kita. Jenengan? Oh, ning lali ditentek. Oh lah ya nek ditentek jenengan wis lali. Anjir. Pemandian. Kamar sak rencang niki. Anjir. Putra Dewa. Nggih, dipun sang kuyung matur sembah nuwun kunjuk dumateng keluarga ageng JS Nada ingkang mijil saking Leladan Karang Talun Karang Dawa lan ugi saking Fadira Production nggih Mas nggih. Ingkang mijil saking Leladan Mandung Trucuk. Heeh. Nggih ngaturaken panglipur Kang Mas Jogrek. Nggih minangkani pamrutan saking Mbah Kakung ingkang lenggah wonten ngajeng kala wau ngersakaken koleksi album dari Sera. Sera. Seragen. Dangdut. Heeh. Oh, ndek Seragen. Seragen. Nggih, sing nganggo asmara kuwi to Mas. Kene iki enek sing kondang gubuke soal e, Dik. Napa Mas? Lor kene gubuke. Gubuk napa? Gubuk ngalas. Ngalah. Kira delikane Mas. Nggih, minangkani pambutan saking Mbah Kakung kang lenggah. Mriki gubuk asmara monggo. Dik. Dik apa Mas ya iki? Ketoke tuwa tapi kok jenom. Bintang kecil di langit yang tinggi. Amat banyak
nyongko lho dik. Piye Mas? Tetep kemati marang putra. Oh lah iya, anakku loro Mas. Anake wis lulus gedhe-gedhe. Lanang ro wedok sing siji cita-citane ketoke dadi polisi ya. Heeh, iki mau tak kon dik, kowe nek nembak-nembak OMC-ne. Tenan to wis titis to Mas kandhane. Meneh ya Dengko. Meneh Mbah. Baleni pas nggon batu. Dek iki. Nggih, Mas. Sampeneka wonten pamundutan ini dibaca dulu. Kirim salam dari Putri dan juga Arya dan Arvan Cikarang Bekasi. Mohon maaf tidak bisa pulang. Mugi-mugi Mas Putra dan Mbak Lina menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah. Amin. Nyuwun lagu pamer bojo. Yo bojo anyar iku dadi pamerke ya Mas. Nah, iya. Jenengan pun pamer peng pinten Mas Cokrek? Pisan no. Bojo yo kur siji. Oh nembe pisan. Kok nembe pisan piye? Tetep siji sing tak pamer. Napa Bu? Oh genepe mang loro jarene Bu. Oh, padahal iki pun peng sekawan Ibu. Heh. Ora ya. Oh, oh kok lagi peng telu kok. Lagi peng telu. Yo Mbak Gadek iki. Tetet sa jroning sangat untuk tersenon ibu saking luar bageng Bopo sudah tinggal ibu Martin ini luar biasa mobilnya ngantek tirik-tirik kono kene ono lho Mas. Iya janakeh banget aku mau ngantek parkir yang buri kene lho deh. Oh saking sesak ya Mas orang lah? Aku gue telakor walah gini kayak tuh Mas ya malah penak nah ya lewat di dalam yang buri ora ketok sing mburi iki kaya. Ya ora mungkin ketok apa ora duwe kok mangsane iki. Heeh. Oh ditutupi kok duwe ae asline. Tinggal ngomah jare.
Asmoro. Minangkani pambutan saking Mbah Kakung kula wau ngersakaken lagun Gubuk Asmoro mugi-mugi saged tetes sami saya wonten riklegan siang punika nuju wonten dipun Bapak Sudati kaliyan Ibu Martini wonten ning Dukuh Tandan Troketan Pitan Klaten. Nuninji kunci rumah tangga sagung berlenggah para tamu kakung mewah putih kerumatan sadering pun acara suko parisiko lumantar keluarga geng putra dewatik pun lajengaken sama nika wedal kula kondurakan kunjuk dumateng Bopo Prawicara wedal sama tahipun kaula sumangkaken matur suwun. Ngaturaken panuwun paring panjenipun mboten nyono tan legiwa bilih menika pinanggih kalian anak kula lanang ingkang jejer minangka pambiyara menika putra saking Kang Mas Sutekno Slamet dalang kondang saking Karang Talun menika sogolanipun ke nomor 8 ibu yang ke-6 ngaturaken panuwun Mas kula kudang dados dalang kaya bapak sampeyan. Suka lenggah kagung mbah putri ingkang Maha Megdar Mas Kuti saotes wanci kita sami anggenipun laras pisegan langening parsuka lumantar putra dewa ingkang murbogati nyanipun Bapak Sudati sekalian garwa kepareng badhe atur panuwun pambagya yuwana konjuk mring sagung pilenggah sami namung nggih karna rinoban ing katresnan saking handika para tamu ingkang sampun kepareng arawuh pepak sinarjo mbaludak hambendung dilanggung menika bingahing penggalih ingkang boten saged tinitra ing ukara tanpa beda kabalabak samudra wadu saengga Bapak Sudati sekalian garwa mboten kadugi miwah kuwi matur piyambak wonten ngarsa panjenengan salajengipun ketang teken janggut suku Jojo bebasanipun ingkang hamangku gati nyuwun gungan wuwing pandonga pangestu panjenenganipun Bapak Kepala Desa Troketon hanenggih yanipun Bapak Sunaryo wontra kepareng hangudari gondo mbabaraken sedya atur panuwun pambagya wilujeng wonten ngarsanipun para rawuh sedaya jumenengipun Bapak Kades nggih nyek kepareng badhe mbabar pangandikan ing mangke badhe kasunggul kaapit saperangan para kadang among rawuh ingkang dipun kula sebat asmanipun monggo wedal kula aturaken dhateng yanipun Bapak Sunaryo wedalipun dhateng keng kepareng hanjajari keparenga saegung diri nuwun nuwun matur nuwun. Maturun dumateng kadang sepuh kula pranata adicara ingkang sampun parweda dumateng diri pribadi kawula. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Wassyatu ala ilah la ilallah wa ta'ala syarikalah wa syaitu anna mamkanatu rasulullah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Nun kepareng matur wonten ngasanipun para pepundhen para pinisepuh sesepuh disepuh sumrambah dhateng para tamu kakung semaputri ingkang tansah pantes kinurmatan dumateng para alim ulama Kyai Haji ingkang tansah mundi kitab sinining ilahi ingkang dados panuntun pangemrating panembah dumateng Gusti ingkang tansah pantes kinabakten. Sumrawana nalestuti dumateng kadang tarana muda Dukuh Tandan lan rencang-rencang. Kru orkes kroncong campur saya ringkes putra dewa ingkang kula tresnani ugi ingkang sanget kula banggaaken.
Mboten kata lumpen sewabil khusus dumateng kadang besan Sutresno panjih panjipun Bapak Edi Santoso sakolongso ingkang pidalem padukan ngaren desa ngaren ingkang tansah bagya mulya ugi ingkang sangat kawula hormati. Panjih wonten madyani praja ing rika menika bilih mriki ingkang ambugati. Panjenipun Bapak Sudadi sekarang Ibu Martini. Miniji dhateng kawula ingkang saperlu kinen ngaturaken udaring gonta babar setya. Inggih awit sedaya bilih panjenipun saestu. Rumaos bebek saha bombong manahipun ngantos mboten kuwi matur wonten ngasa sami. Namung kanthi menika wonten ngasaipun para bundha sepuh. Bilih mriki panjenipun Bapak Sudadi mboten ateges ngirangi raos kurmat. Awit karawan sami namung sedaya dadosna pangertosan sedayanipun. Dumateng para lenggah ingkang tansah bagya mulya. Inggih purwakane ngatur kawula sedherekipun kawula hanglajengaken matur wonten ngasa sami. Langkung rumiyin sembah kita sarangan saha kalau diarahkan ngaturaken syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Inggih awit ingkang sampun babar pinten-pinten kenikmatan kesempatan kasarasan minggahipun kalajengaken dumateng kita sami. Kacena ing rahina menika kita sami tasih dipun keparengaken makempal silaturahim. Wonten papan mriki kanthi kawontenan manggih rayu wilujeng sedherekipun. Jangkep kabeh kalipun mboten katalumpen. Bilih mriki panjenengan Bapak Sudadi sakwangsa. Lumantar dhateng kawula hangambali atur, hangaturaken kasugengan. Wonten ngasanipun para punden, para prisepuh. Lan wonten ngasanipun para tamu sedanipun. Kasuwun pinanggah kanthi sekeca dumugi pariporane beban ing rahina menika. Namung ngambok bilih ing mriki panjenengan Bapak Sudadi sakwarga. Anggen nampi karawan sami kathah kekiran saha kekilaipun. Awit anggenipun atur papan panggenan lan sanesipun kirang handuju prana wonten ngasanipun para pundhen sepuh kawula ingkang nyuwunaken agunging samudra paksami. Dumateng para pundhen sepuh ingkang tansah pinkatur mesti. Inggih lekas setya wigatos ing gati. Pepanggihan ing rahayu menika hawuh bilih panjenengan sampun ngawulingani. Lumantar kinakawara ewon dene jaminan. Namung ing mriki kalau pribadi paribeksa. Nyuwun pailah saka warna kalau hangaturaken wigatos ing gati pepanggihan ing rahina menika. Nun. Inggih hanya tepireh darmaning sepuh. Bilih panjenipun Bapak Sudadi sekalian Ibu Martini. Ing rika menika ngentas pitulus maharga kita miwasipi putra jalinipun ingkang sesilih Bagus Damar putra Widadi sarjana pendidikan ingkang sampun kasembatan ngajinatu kerami kalian Rorayu Melina Esnaini Rahmawati sarjana pendidikan putra kenyo saking panjenipun Bapak Edi Santoso sekalian Ibu Tribroto Sahasdadi ingkang pidalem padukuan ngaren desa ngaren kecamatan Bedan. Anjih awit berkah nyasami sokaridani dening Gusti ingkang berbeng dumadi anak mas temanten kakalih sampun kasembadan mitur setaning adat agami minggaipun negari kolo wingi enjing kirang langkung tabuh 6 langkung 30 menit ijab kobel wonten gedung Marsudi Utomo desa Kedungan kecamatan Bedan. Namung ing mriki panjenipun Bapak Sudadi sakwarga saestu hangaturi panjenengan kasuwun hanya nengi panjenipun anak mas temanten kekalih wonten ing dukuh tandan desa Torketon saha keparenga wonten ngasanipun para pundhen sepuh paring pujas to pujas stuti dumateng anak mas temanten kekalih. Injih awit donga pamuji sesami. Mugi anak mas temanten kekalih. Engganipun nderek lelomban wonten berabdan ageng. Tansah manggih keluarga ingkang tansah adem ayem. Atut runtut bagya mulya. Sembada ingkang tansah jinangka lan basku ingkang tansah kaesti. Mugi anak mas temanten kekalih. Enggal pinarengan momongan ingkang soleh utawi soleha pinangka gegantelipun tiyang selagi rabi. Sebidah malih wedonga pamuji sami
Mugi ana mas temanten kalih dadosa keluarga ingkang tasah sakinah mawaddah lan warahmah. Amin ya rabbal alamin. Dumateng para tamu ingkang tasah bagah mulya. Inggih, bilih mriki panyipun Bapak Sudati sak kulawangsa. Saestu hanyunaken pangapunten sak agengipun. Sanajan brajan ing ngriku menika sampun karantam. Katoto kadhi permata. Namung dirsedaya tasih kathah kekirangan saking lebanipun. Salajengipun boten katon lumpen. Panjenipun Bapak Sudati sak kulawangsa ngaturaken aping panuwun ingkang tepidan. Dumateng nyasami sanak sedherek tangga tepalih. Ingkang sampun kersa mbatu arupi punapa kemawon. Sehingga brasan ing rika menika samangke insyaallah manggih rayu lujeng mboten wonten alangan setunggal menapa. Lan ugi panjenengan Bapak Sudati mboten saged atur piwales menapa kemawon dhateng sami. Namung sedaya katoraken dhateng Gusti mugi sih gadhar manungsa sami enggal pikantuk rutuk ingkang matikel-tikel. Salajengipun para punden para sepuh panjenengan kasuwun hangga jengaken ing pun lenggan. Dumugi paripurnane beban ing wedhas siang menika sinambi mirsani. Saha midhangetaken gending-gending jawi saking rencang-rencang putra dewa saking Bedan. Dumateng perpundhen sepuh ingkang tasah bagel mriya. Salajengipun mbok bilih pratandha paripurna. Bebangan ing rahina menika samangke anamas temanten kekalih. Kajeng ngarepaken saking kursi bawengga kaangkah dhateng sak ngajenging prasaja utawi pawian ing wedhas menika. Namun sedaya amuk bilih wonten ngasanipun para pundhen sepuh. Satasih kersa lenggan wonten ing papan mriki panjenengan Pak Sudati namung hanyu mungkaaken. Ewon dene wonten ngasanipun para pundhen sepuh. Hanyaringi pambangan sanes. Badhe kondur panjenengan Pak Sudati ugi namung handharaken mugi samargi-margi. Lampahipun Bapak Ibu sekalian manggih rayu dumugi dalemipun piyambak kanthi sewang-sewang. Sekap semanten para pundhen ingkang sekretaraken wonten ngasami kalau pinangka talang basa atur saking ingkang mugati. Mbok bilih kangge kula matur kathah kirang saking lapan nyunaking samudra paksane. Pepundhen ing atur akhir kalam. Wabilite wedayah warida winayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Wedal sawetepun kula wangsulaken dumateng pengendali wara. Nuwun. Sagunging para tamu kakung putri ingkang sinobeng pakormatan mekaten tumatesing atur panuwun pambagya wilujeng saking yenipun Bapa Sudati sekalian garwa ingkang kasabawa dening Bapa Kepala Desa Troketo nenggih Bapa Sunaryo ngaturaken panuwun dhateng panjenenganipun. Panjenenganipun Bapa Lurah kepareng paring dawuh bilih minangka pratandha purnaning bargyan kang kawengku dening Bapa Sudati mbok bilih ing mangke seriat maca temanten sarimpit sampun jengkar saking palengganipun saking sasra pinajang sarta malih mbok bilih sagung pilenggah sampun kepareng ambukti tirta sindu seta pamungkasing karya tirta menika toya sindu asrep pamungkasing karya rampung ing gawe minangka pratandha purnaning bargyan menawi sagung pilenggah sampun kepareng ngunjuk es gandeng es dereng medal kepareng sekta lenggah rumiyin. Engko dawuh Bapa ngadi ngaten. Matur nuwun. Salajengipun monggo foto pinilih dipunadani malih. Malih ginipun kulawarga ageng saking Bapa Muhammad Ali ing Gendan. Keluarga besar dari Bapa Muhammad Ali saking Gendan kasuwun gunganipun tedhak gambar kalian putra temanten kekalih ugi keluarga besar mempelai pria sanesipun. Monggo keparenga foto sareng kan putra temanten. Wedal katur Mas MC monggo caping gunung badhe pun aturaken. Aku rancok bawa. Iki anji Mas, anji dalem bapa. Ana nenen puwan kuwi nyeblok ora ado saka wae. Onji, Kang Rama dados dalang kondang ora tansah prosewune mesti panjenengan kesesapan ilmune. Mang bawa caping gunung. Niki tantangan tenan niki. Lah kok nek klentu pripun niki, Pak? Wis pokoke apik. Nek ra isa kon wisul bapak dalang ya apik. Jare bapak ra oleh kok. Ora isa. Durung wayahe. Wisul bapake. Mosok terus nek ra isa kon wisul. Dek iki monggo atur jumeneng jas panglipur. Saking keluarga ageng Bapa Sudati kaliyan Ibu Martini wonten caping gunung. Tenanan ya Gia.
Sesoan Mas Cokrek. Ya sak iso-isoe ngono. Kleru ya karek ngeploki ngono. Asapan bengi. Saget lho trene. Sagete ming niku tok, Pak. Nyawa dulu Pak. Alah tenan ning ngene ra mundak-mundak, Pak. Monggo dilajeng, Mas. Yen memajang among karo gue malah moyok ini. Kembang wae weton gunung apa ten? Ustad Pacitan Serwi Jenar. Ya dek, panas sudan. Jenengan nih kan mriki kan bawa nih bapak iki lho nunggu-nunggu swantene jenengan Mas. Sepira Mat panas sudane. Panas-panas e sing panas sudan aling-aling acape gunung natian waton serta lanang inuman e banyu beni nah den monggo lang kami pun diajeng wonten caping gunung versi dari Putra Dewa. Yeah.
susu tak kira nyelok aku mas. Kok bisa? Dias aku mingo jebol nyelok mas-mas lho. Alah iya, bede ini lho deh. Lho lah, susut-susut lah, aku pas nangkene kok susut-susut ngesut ngono lho. Tak kira. Jadi mboten kata lumpen ada bingah kagem teman-teman kekaleh mas Cokre. Anji. Kagem mbak. Mas Damar kalian mbak Meli. Melina Isnaia. Selamat menuju hidup baru, semoga menjadi keluarga sakinah, mawaddah, warohmah. Enggal pinarakan putra-putri yang soleh-solehah. Amin ya Allah. Cek pon lajeng mawon nggih. Selak dangdut, selak dangdutan, Mas. Selak Jumatan. Lagi Senin lho. Oh, Senin. Apa mlumpat dadi Jumat to? Karep utang setu terus bayaran ngono. Oh, bayaran. Oh, saiki ora bayaran, Mas? Ya, bayaran sok-sok. Nah, iya. Sekar pisan nyawa, sekar pisan nyawa, kuno desa di Reja, bene gawe-gawe juragan. Saiki adewe kerja-kerja bareng tukang syutinge ya gen kerja to, Mas. Wirawiri, wirawiri. Ya, rene-rene, Mas, kerja-kerja. Ah. Wes. Ngendi? Dipenerke aku madhep ngendi, madhep rene, madhep rene? Manut, kok manutan lho. Sing penting ra kena salto sik lho ya. Heeh, mboten, Mas. Wes. Wes ngene, nganggo godhong-godhong bareng to? Oh ya. Oh, video klip. Sekar matur
sembahanun doa ayu ingkang kesetengah sampun kepareng-aturaken setunggal lakon wonten caping gunung minangkani pamputan saking keluarga ageng Bapa Sudati kali Ibu Martini lan ibu kata lumben kunci rumateng tamu kehormatan ingkang sampun kepareng rawuh keluarga ageng saking Ibu Sudati Bapa Sudati kali Ibu Martini sampeneka ugi mboten kata lumben kasuwun foto sarengan jinajaran pinangan kali lan ibu kata lumben mbok beli saking keluarga ageng tamu kehormatan ingkang sampun kepareng rawuh ingkang badhe kepareng dono swanten samangke saged nyawiji sesarengan Putra Dewa lalu kita beneng singgoyong kalian Fadira dan juga hadir ada JS Nada audio sound system yang mijil saking ladan Karang Talun Karang Dowo setunggal bakal setunggal lelakon diputerakan jas panggih buru jembatan saking porleng ya kali ini hadir bersama artis kecil bersama artis yang masih duduk di salah satu SMK di kota Klaten ada Rina Valentina. Anjay, semua dia aja. Iya, Mas Okri. Dek Rina Valentina. Iya, Kakak. Dek Rina, mboten kata lumpen sak menika. Iya. Dipun aturaken ulun salam menuju rumah teng tamu kita hormatan. Anjay. Nggih, niki sak derepun kula aturaken wilujeng siang kangge Bapak Ibu ingkang kinurmatan. Wilujeng rahapi dedaharanipun nganti sekeco nggih Mas Okri. Anjay. Lan ugi Dek Rina yeah. Sampeyan alhamdulillah kepareng rawuh ujug dumateng Bapak Lurah, Bapak Kepala Desa Desa Troketon. Ujug dumateng Bapak Sunaryo. Sampeyan kasuwun berkahipun. Monggo ujug dumateng Bapak Lurah kula suwun berkahi kepareng dono swanten Pak Lurah. Sepute Mas Andi, rotok. Monggo kunjuk dumateng Bapak Lurah Bapak Sunaryo kasuwun berkahipun. Semoga Bapak dumateng sakunging para lega. Duet kolaborasi bersama si kecil juga ada Dedek Rina. Iya, Kak. Anji, wilujeng siang tugap sonten Pak Lurah. Siang Mas. Anji. Oke, Mas Cokre, klonder remen. Anji. Anakku Damar, wis kesempatan kelakon. Alhamdulillah dipun paringi lancar sedayanipun. Heeh. Nggih. Aku yo meleh. Pripun? Damar dadi PPS, dadi bumdes. Oh, nggih. Tak dokterin, ngabekti nonton itu, insyaallah. Dan alhamdulillah paringi rezeki lancar barokah nggih, Pak. Kau nggak begini desa terkandilah jad kakak PNS. Alhamdulillah. Pramilo datang Bapak Ibu warga Troketon, monggo warat putrane kasuwun ngabekti ten desa Troketon. Kula saget didoake arurae mesti dadi wong tak jamin. Oh nggih amin amin Allah amin. Nek kula ngabekti ten kelurahan Troketon nggih saget. Wara masuk, Bro. Mboten masuk. Lah napa, Pak? Ora masuk lah. Kula ke damelke wetang nggih saged jane. Eh, lagunipun napa Pak Lurah? Nggih. Esem lan guyumu. Esem lan guyumu. Mangga. Lagu wajib, Pak. Lagu wajib. Lagu wajib. Di sini mungkin sudah banyak yang tahu lagu Esem lan guyumu salah satu lagu album dari rekan kita dari Jawa Timur dari John Klitik. Ya. Yeah. Kita bertiga ya, Dek. Iya. Yeah. Kita bertiga. Aku
kaya kowe. Sebanun Bapak Lurah, Bapak Kepala Desa, Desa Trogeton, Bapak Sunario ingkang sampun paring berkah wonten riklegan sonten menika. Matur sebanun wedal kontrakan di dumateng Bapak Pranati Wicara wedal sawetahipun kala sumangaken. Malignipun konco dateng Bapak Kades ngaturaken panuwun paring saweranipun. Mugi-mugi berkahi para putra-putra anggenipun gladhen. Sekolenggah kekung putra ingkang kita hormatan kanthi cekaping lagu menika sang pamong temanten kepareng badhe njengkaraken putra temanten sarimbit ingkang menika mangke kepareng badhe kadhareken dening Bapa Edi Santoso tuwin nyanyipun Bapa Ibu ingkang murbakati Bapa Sudadi. Piyak ngarsa tangkep samir rapet ing mburi jengkaring atmaja sarimbit minangka pratandha purnaning bargyan yayah galyongan lampahipun atmaja kekalih. Yenipun Bapa Sudadi sak keluarga ngaturaken panuwun keng tanpa pami. Tumantu dhateng keluarga ageng kadang besan kinasih lumebaripun dhateng saguhing para tam kakung putri. Ingkang sampun kepareng hambucal pedal rawuh ngelakaken panci wonten papan mriku tanolyan inggih anggung paring puja mantra pangastuti dumateng atmaja temanten sarimbit anggenipun netepi sunah rasul dhawuh bebojoan kang asipat cecedhoan kanthi tinang selan pustaka kukuh palakrama kanthi berkah donga panjenengan enggal atmaja sarimbit prating gisi ing gayuan antuk tanting patembayatan wujiteng yoga ingkang bangkit toto jalmo
minangka dajaran ganing Bali Bisma. Estu kula minangka pambiwara genya kepareng minangkani dawuh timbalanipun Bapak Sudati Sinaribit. Estunipun namung gegaran tekad winabanda antun ingkang samu kawispun pinangki suwung. Jero kula piyambak kirang marsudi mewah angudi ing reh luring budaya ingkang tetela adiluhung. Sedaya kalepatan kekirangan kaladhe ngatur kitaling basa ingkang pancenipun kirang damel sarojining bengali. Estu kula nyuwun luwunturing sih pangapunten. Wasana kunduripun Bapak Ibu nderekaken wilujeng rahayu pinanggih wanci candhakipun. Akhirul kalam billahitaufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun. Cek selo sapa? Iki modele blok-blokan kok ya. Kula milih jenengan mawon to, Pak. Sing akeh pengalamane. Ya SDR. Joget lo, Mas. Ora joget aku mutem. Oh ya, siap. Mbak Putri. Putra Dewa, asik. Iki, apa
Bagikan door prize yang masih tersisa bagi pemilik nomor 3. Monggo untuk maju ke depan nomor 3. Nomor 3. Monggo untuk nomor 3. Iya Mas, monggo Mas. Nomor 19. Nomor 19. Nomor 13. Nomor 13. Heeh. Ya, 13, 19. Nomor 35, nomor 35. Nomor 35, monggo. Untuk kulkas sih Mas, kulkas. Nomor 40, 40. Mesin cuci, nomor 40 monggo mesin cuci. Ini HP iPhone sing paling terbaru loh ya, abot banget tok. Enek kolam renangnya bareng. Nomor 9, nomor 9. Nomor 9. Monggo nomor 9, nomor 21. Nomor 21. Monggo. Nomor 21, nomor 9, nomor 20, nomor 20, nomor 20, nggih. Nomor 20, nggih. 39, nomor 39 monggo. 39 dapat speaker aktif. Ayo. Speaker aktif, Mbak. Nomor 39 bukan? Iya, Mbak. Nomor 33. 33. Mobil rodane loro no iki Pak. 38, 38. Nomor 38. Iki dintekke bar kuwi dangdutan pul ngono ya Mas ya. Ya, 38. Ngantek magrib nggih, sone nggih nggih. 38. Nomor 4, monggo nomor 4. Wah, ini luar biasa ini. Salah satu itu sajadah, Pak. Nggih. Nggih. Nomor 5, nomor 5. Monggo nomor 5. Oh, Dik, ini Dik ya. Nomor 11. Kaos. Nomor 11 kaos. Lah, iki mesti golek iki mau wis. Ngerti isine kowe mesti. Nomor 10. Monggo nomor 10. Oh iya, Dik. 28, 28, 32, 32. Nomor 32. Kok jatahmu ngetuk pot iki lho. 32 monggo 32. Nomor 30. 31 ada. Datang goleki, Mbak. Sik. 30 monggo ini, sik. 24. Nah. 31, nggih. Nah, wis cukup dhewe, Mas. Nomor 29. 29. 29. Sing rumangsa rong itu door prize rene jikuk dhewe iki lho, apik-apik. Ya 29. 29. 37. 29 37. 29 nomor pinten, Pak? 26 mungkin niki, Mit, nggih. Nggih 37. 29 nek renek ngandang jatah penyanyi. Nomor 23, 23. 23, 25,
Nomor 25 23 25 27. Monggo. 25. Pinten, Mas? 23 27. Nggih. 29 ngandang nggih. Ngandang. Di sini gelas 6. Para wong telu pas loro-loro. Lagi. Nah, nek minggu majatah mburi. Ah, ini masih ada satu door prize nomor 29, nanti keluarganya diingatkan, mungkin yang belum dapat nanti bisa diambil di rumah Bapak dari Bapak Sudati tentunya. Dan juga kali ini kita lanjut, kita ke hiburan. Tentunya tak lupa saya berterima kasih kepada keluarga besar Bapak Sudati yang sudah mempercayakan dari keluarga besar di Putra Dewa. Dan juga dari Pak Dira dan juga kerja bareng bersama JS. Nah, dan siapa terima kasih yang sangat sebesar-besarnya saya ucapkan kepada keluarga besar Bapak Sudati. Ya. Kembali ada DIK. Monggo, Ika Savana, Ika Anggesut. Kali ini kita terkan yang terbaik dengan satu persatu koleksi lagu garapan dangdut terbaik. Oh. Dari Bekasi tadi, Dek Ika. Dari Bekasi tadi belum diaturkan loh. Lagu senengamu loh, Dek. Pamer bojo, wistake masing. Itu dari Cikarang Bekasi. Luar biasa. Ketutuk lampiannya. Iya deh, iya. Sing neng jero celonoku. Rasa nganggu, mau kuy. Langsung saja, pamer bojo bareng Putra Dewa Klaten. Iya, ada pamer bojo bareng bersama keluarga besar dari Cikarang Bekasi tentunya. Request kita play. Tutup lampiannya, sing ning jalan.
wis batinku gerang tas uripku telas kapas netes eloh ning dadaku putra dewa bersama Cantik ada Ikang Geset tentunya mohon request atensi dari keluarga besar di Cikarang Bekasi tentunya spesial khusus boleh berdua yang lagi bahagia tentunya di kesempatan di siang hari ini bareng bersama keluarga besar di Pak Sudradi dan juga keluarga besar warga desa Proketon dan jika kali ini satu persatu masih ada beberapa lagu lagi spesial untuk menemani perjumpaan kita bersama keluarga besar di Putra Dewa untuk menemani rekan-rekan kita berjoget ria kembali bersama si kecil ada RV Vianisti ada Rina Valentina. Iya, ada Rina Valentina kita tahu kan yang terbaik. Mungkin dari rekan-rekanku, dari saudaraku, mumpung masih ada waktu buat rekan Karang Taruna yang mau bernyanyi, monggo dipersilakan untuk kerja bareng bersama kami tentunya. Lagunya apa, Rin? Apa? Satru. Oh iya. Ada melukis senja. Oh melukis senja. Abis ini ya. Nanti abis ini ada satru juga dari abangnya, mungkin bisa di play. Iya, nanti masih lagu, mau nyanyi. Lagunya senengane gigi lo, guys. Eh wes ngapal lagi? Iya, sisi bareng Putra Dewa. Thank you.
Baik, matur tangi, terima kasih bersama cantik ada Rina Valentina. Tentunya satu persembahan diaturkan tadi hadir ada Melukis Senja, satu koleksi lagu terbaru hadir bersama keluarga besar di Putra Dewa. Dari Mas tadi jadi satru. Iya, nyanyi-nyanyi satru. Dan juga sekitar masih buat keluarga besar di Bapak Sudadi dan juga keluarga besar dari Satru Keton, masih ada tiga koleksi tembang lagu lagi spesial untuk menemani perjumpaan kita hadir bersama keluarga besar dari Putra Dewa. Bila nanti ada request atensi yang belum terpenuhi, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya, mungkin di waktu dapat berjumpa lagi bersama kami. Siap, ada satru duetnya sama Mbak Kiki atau Mbak Ika? Oh, sama Mbak Ika. Mbak Ika ada satrunya ya Mbak Ika. Ya. Masih pinter milih sing tuwa lho. Sing tuwa dhewe lho. Oh, kanca dhewe ya. Tos. Oh, ten cokro, Mas. Niki juru. Wis kok saiki, Mas, ya? Lah iya juru parkir ten mriko. Yo. Oh, jebul mbake penyanyi cokro kok. Apa kau lupa satu saat?
masih aku petang tahun dadi MC rung tau nyekel tangane kang ngono ku iki. Piye Mas arep difoto lho? Oh, iso. Eh, foto sik. Pegangan tangan. Nah. Oh iya. Nah, jen. Amin ya Allah. Amin. Ya sudah Mas. Matur thank you Ikang Gesut, tentunya satu persembahan ada satu duit kolaborasi tentunya bareng bersama keluarga besar dari warga desa Trokita tentunya. Ini kembali bersama rotasi artis, kali ini diaturkan sebelum ada lagu penutup, ada satu lagu terbaru tentunya, ada Pelastri bareng bersama Cantik, ada Kiki bukan Fatmala. Ya, Kiki bukan Fatmala, ada Pelastri ya. Mungkin berloro juga boleh loh. Ya wong telu sisan karo Dek Rina. Oh. Rong lagu berturut-turut Pelastri, intinya yang kedua nanti dikasihkan ada yang terbaik juga.
dong. Ya, satu lagu lagi. Angel. Harus ewe. Hanya gitar. Ketika semuanya terasa begitu apa, ku coba aku mengkis.
yo aku manggis manggis, manggis yo aku manggis manggis. Iya, berakhirnya tadi berakhir pula pertemuan kita bersama keluarga besar dari Putra Dewa. Terima kasih buat keluarga besar di bawah Sudadi dan juga terima kasih buat keluarga besar masyarakat desa Troketon. Apabila di perjumpaan kami dari segera kru yang bertugas dalam berikan hiburan kurang berarti, ada request atensi yang terpenuhi. Kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mungkin di waktu dapat berjumpa lagi bersama kami tentunya. Akhirul salam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, nuwun, matur sembadun, sampai berjumpa lagi. Terima kasih, sukses selalu buat semuanya.